Nah, berapa? 10. 10. Hasil jam 10, wes oleh 10. Kemat, oleh berapa, Mat? Oleh 5. Oh, Daud? Pira, Yul? Oleh berapa? Oleh pira? 8. Oleh 8, wong 2 oleh 8. Kilo iki model akeh dhewe iki. 12. Lekno oleh berapa, Lekno? 8. Karo Lesri oleh 8. 8 sama. 8 sama. Sanam? 10. Pak, 10 loh. Hebat. Jos tenan. Lah 8. 8 wong 2 bos, jadi ono bos lah 8. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sepil. Aku ndingi yang ini kilo lagi oleh 4 cm. Apa saiki nemen aku? Wong loro. Iya wong loro aku oleh 4. Lah niatmu kuwi apa? Aku ndingi Oleh 7. Pedang iki lho. Heeh. Pedang. Kopi. Saya bertanya kopi, Bu. Gue tak kuwi. Oh iya. Aku 5 karo nang. Jali tapi kok ya. Sing ndi bahane? Ibu. Ngarain atas sakit bahane ndi? Jare parno apa sing iki gimana? Iki bane tapi kok kan sing gosok. Sing kono. Aku yo gelem. Wah, iki belum, Bos. Mbene Mah, iki ledak iki lho. Kan yang panas dia nyep. Jane seger. Ronan kabeh merantau iki. Ngeronan merantau, Bos. Ngesak kabeh. Kono gong panen ya. Agri omah iki. Dan ambekol panen raya iki. Tapi ngeronan gong Ora panen. 5. Ya urung teko yo sadik di. Nang ndi nek mek? Aku Nggak diteri wonge jendadari motor wis dilit. Sementing amprene wong gogo dindi sak kek. Yo. Iki sementing awake dhewe nggo gawan lho. Untungan dari kleru ngono. Ora, Mat. Ora kleru, Mat. Anggere eling sakit di. Aja ngelingno ta batore. Kok anu kok. Kok disepil hasil akhir Tak sepil hasil akhir bayarane wong-wong, Bos. karo bayaran, oke? Bayaran piro sehari nek ambilnya sakan. Nek harian kan 100, tapi nek sakan kemungkinan Dijal bisa oleh lebih. piro? Kemungkinan nek sakan wi hasilnya wong tani wi sing kerja maksudnya gak Sing hasil wong tani. kerja. Sing kerja wi sampai 200 150 mentok. Kadang akeh sing kerja ya karo sing tani. Rasa Nek lho dhewe wong tani karena sing kerja tok terus dino piro. Kowe rasa ngaku langsung mundur. Ono pira, Jon? 8 wong loro. Kabeh. Ki mengo? Karo. Gua karo. Coba sapari mengke. Kita hitung cuma tak tekan 8 oleh Iki disepil. Satuku nek Wis gak nyambung. Tekon sing duwe. Gak. engko didelok hasil akhirnya piro. Oleh piro? duwe kon ngitung ngono. Gak. Nek sing duwe kok ngitung dhewe anu. Tutuk yang wis cocok. Cek awake dhewe sik. Tutuk oleh piro. Temen. Heeh. Nganggo palu. Tapi aku ya ora apa-apa. Barang anu kok ditutuki terus kok dikek abang-abang. Sing banter nek nutuk tapi ben ora sing abang. Oke, iki kok nyoteng iki kesane kanggo wong tani. Iya. Semangat Semangat, Mas. Ya aku gak iso. Ya, kerja. semangat kerja. Iki kanggo wong kerja. Sangune anak sekolah. Lho, Bos. Semangat kerja kanggo sang. Dino ditarik tas sekolah iki nek kerja. Iya, oke siap, Bos. Ya, ngono. Jadi kesane kanggo cah kerja. Semangat, ora obah ora mamah. Lho, belum. Semangat ora apa ora mama. Ngono, Bos. Ora obah ora mamah. Ngono, Bos. Jadi tetap pola ben iso mama. Polah obah ben iso mamah. Ngono, Bos. Oke, jadi minggu videonya tak lanjut tak sepil hasil akhir karo sekalian bayarannya wong-wong, Bos. Tak sepil cara ngemek. Ya kemat cara ngemek, Bos. Oh, gelis mana, Mat? Setengah belum toh, lagi tinggal mengo ya.
Udah tuan di omahe bos. Cepet ayak to. Oke nih. Oh, Ora tahu. agak urung enek sini. Ku sing cepet dhewe. Kita ngene iki apa karo sikil bring piye to ki? Tangga kita ya mlaku. Wah, sikil mlaku terus, Bos. Layak to. Aku pilih lagi sing cepet dhewe iki batur oleh 6 7 wis oleh 12 gumun aku. Iki lho bojone iki tunggale ne lho bae. Tunggale iki tak klop. Delok alatmu apa wi? Oh, jujese kuwi lho, Bos. Lek Sri. Omak Bos. Kira tok suwi iki. Kira ki karo ki. Imbane padha karo aku. Rada suwi saithik. Lho, wong sing lemu dhewe lho sing kuru lho, wong sing kuru ki kaya apa ngomong iki? Sing kuru dhewe iki. Santai kawan. Santai kawan, tetap bekerja. Penting semangat. Penting kan ogah Penting obah. ora oleh akeh dhewe kaya Yang olah kado ya, oke bos. Berambang bos. Loh, berambang. Berambang enek. Wih, kayak ngene lho. Iki. Sono. Wis oleh beras 10 kan ya? ya ini setelah 10 bos 10 rada cepet termasuk. Iki lho. Jane yo klemer-klemer ngono jane ning emek. Mandiri kok yo gelis men to. Iki lho. Bose. Engko ya. Sayure tak preni. Demi cuan Demi yang cuan. menggiurkan. Iki lho. Oke. Alah kalau didoyoh ke lo. Didoyoh. Ale, oke ale. Emang bro. Ala pira? Urung kena ditung. Aja. Hasilnya bro. Urung oleh. Urung oleh lah piye? Sake lho sing utuh iki. Oh, ora percaya. Urung eno. Nek sampai sake iki. Oke, jadi ngono pas ngetak sebelah hasil akhir. Wis oleh piro pengke? Wis oleh piro? Ya pike, ndene mau Wis oleh piro saya ini? oleh sakel Sagel 10. 10 apa urung Urung oleh. Oh padha aku. Padha aku bos, aku ya urung oleh 10. Ngono pas ngetak sepil hasil akhir bos. Nah bos. Jadi kingke kayak sapa nyepil hasilnya wong-wong soalnya keburu hujan bos, keburu hujan aku langsung mulai ya aku ya urung bayaran soalnya angin bos, dikabari kene angin ya bos. Untung alhamdulillah kena apa-apa angin bos, godhong kacang demayuk sana angin bos. Jadi kingke angin aku langsung mulai, untungnya kali ini gak banjir bos. Oh hutan polderse gluduk dar loh dan nah makhluk banyak pak gelombang bos angin danan jadi hutan jedindil kan gitu banyu apa yang di rumah loh angin bos anginnya gede ya Tit? Anginnya gede gede pol gede ini kayak apa? Iya. Apa? Lah dadi tekoni kok. soaran gede pol lho. Angene buanter pokoknya. Buantar. Pas angin ini ndi? Bisa anu, ngene mbak ngaji ki lho. Tunu dhewe pisan. Coba. Sapira rawang edan iki. Lagi Apa deh ngene? Ya, karo Mbak Anita kon leren sik. Angin ya. Terus dijiko. Terus dijikok nangi. Terus aku nge melok udan malah anu medun. Weh kuwi ya. ngono ini wis udan aja medun. Ning omah karo yunge. Kalau banjir kok piye? Terus nembok tinggal medun yo dhewe. Gawe karo maitan. Ini nek apa? Nek udan wi nang omah ae, nang omah nek yunge, enek nange. Lah nange nang omah Jan? Go. Oh, ora nang omah. Go. Berarti nange ya kudanan. Heeh, Bang. Ngono, Bos.
Ya, likatan bos. Likatan ya. Iya. Sami itu. Nah, dia nek Safira karo sapa? Jenengmu ke? Alika-aliku. Nenek mau nangin nesu dhewe lho Mbak Titi. Arep melok. Ayo to dadi lak banjir. Girang-girang nih. Sik Mbak Titi laku. Bisa lho. Balik ke kelas. Mlaku karo. Ayo to. Terus banjir lho. Sapa? Nangis. Anu, Mbak Sarina. Heeh. Oh, Mbak Sarina. Sampai nesu-nesu bos. Lah nyapa nesune? Lah yo ngenteni Mbak Titi mlaku ya. Aku dicoplai kondangan. Mbak Titi mlaku. Mbak Titi Anak buah. Loh, tane mabuh lho Mbak Sita, Mbak Jagung bos. Ayo men bos we. Ayo men dengerin. Oh, Tenane. Ono bos jadi kingke gak sempat nyepil hasilnya wong-wong, tak sepil. kudanan di Padha mlayu dhewe soalnya udan petir biyuh dar-dar. mat kengket to, tak mayani kok nek dalane wae tak gawani mat montore iki karjono. Lah dipae kemat ketinggal. Kene kene lek kuwi nek turu apane mekan. Iya, biasanya berarti mergo HP-ne mekan. Der. Wis sulan loro ki pokoke nek turu aja nggawa. Aja HP-ne aja dikakno. Kakno. Aja dikon ning kamar HP-ne nek turu. Nek diomongi tak gepuk tenan we. Nah, terus Soalnya ki posisi apa wis bulan 2 ki petir ki biasanya langsung lip der ngono. Bos. gecet terus. Dan gecah terus ya, bos. Ngono. Lah iki posisine wis sore. Sesoke bos tak sepilno asile wong-wong, soalnya nek aku kengke karo Mbak Sita hasil 20 sak. Jadi wong loro dapat 20 sak, bos. 20 sak. Nah, ini lho, bos. Mandane asoy. Oke, jadi ngono. Penen tak akhirnya makene. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.